Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo konco-konco, ketemu maneh karo aku, Cynthia Maeta Yuwana. Saiki aku lagi ono ing salah siji papan panggonan favorit kanggo mahasiswa, yaiku embung Fakultas Bahasa lan Seni Universitas Negeri Semarang. Saka kadohan, embung iki wis keton ayu, ijo lan nyenengake. Nanging sejatine embung iki ora namung ayu kanggo dipandeng, ning uga nduweni manfaat gede kanggo lingkungan kampus. Embung FBS UNES mapan pas ing Fakultas Basa lan Seni. Dikepung wit-witan sing ijo royo-royo, swara banyu sing gemercik lan angin semilir. Papan iki dadi panggonan sing pas kanggo ngendorke pikiran. Ora mung dadi papan santai, embung iki uga nduweni fungsi penting, yaiku kanggo nampung banyu udan, nyegah banjir, lan dadi bagian saka upaya njaga lingkungan ing UNES. Ora kaget yen akeh mahasiswa kerep teka ning kene. Ono sing diskusi tugas, sinau bareng, nganti mung lungguh santai nikmati suasana alam. Embung iki meh ora tau sepi, saka mahasiswa anyar nganti mahasiswa tingkat akhir, kabeh padha nikmati suasana sing ayem lan nyenengake ing embung FBS UNES iki. Embung FBS UNES buktikake yen kampus ora namung papan kanggo sinau, nanging uga papan kanggo jaga lingkungan lan gawe warga kampus krasa nyaman. Aku Cynthia Maeta Yuwana pamit undur diri saka embung FBS. Tetap semangat jaga lingkungan lan salam konservasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.